piyambakipun sampun sami sowan negari Ngastina kutuk marani sunduk menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kaliyan Bagong teka dinten sakmangke sowan wonten negari Ngastina monggo ngger katimbalan Gong awake dhewe sowan kok ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk rasa wedi to diutus bapak iki sing tetep atine sing madhep mantep rasane rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni wis gek matur apa perlune ya siap-siap ya Le oke Petruk wonten dawuh sinuwun slamet tekamu pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tumpuk pangestu Tampanono niki sangat anggen kawula dadosaken jimat Bagong slamet tekamu pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur ya tak tumpuk pangestu Tampanono niki sangat anggen kawula dadosaken jimat Petruk slamet tekaku wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa iki mau ming tembung sing ora ana tegese mboten kangge kula to ora Petruk syukur nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus ana kula niku kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk bekti kula katur kena Patih iya Petruk ndak tampa njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur lek ku omong ora sengaja nggih umpama artine mangartekke sisan karwane kula ning ngrasake ora kok Petruk prayogakno Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu sampean ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk kuwalik kuwalik padha wae wong padha disunduk kok ora Bagong ora ana apa-apa nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa lha niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina ngungkuli kutuk marani sunduk lho wis kulina dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi tenono lho malah ngancam karo aku ora ngancam ing titenono kok ngancam ora kaya aku wani-wani ya Truk ayo Petruk kantong bolong Padhararja sak praptamu pangestunipun Bagong Bandurna wilujeng bekti kula kunjung nggih perban oh iya tak tampa pangestu Tampanono Petruk kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasantosan Ponokan Bagong Padhararja sak praptamu pangestunipun Bandurna wilujeng bekti kula kunjung tak tampa Bagong pangestu Tampanono nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripik Petruk Ndara Werkudara yo slamet tekamu wilujeng Den bekti kula kunjuk yo pangestu Tampanono nggih kula pun dinggo jimat Bagong Padhararja Ndara Werkudara yo Bagong kok teng mriki salah kamar sampean salah perkara piye aku dene sampean niku nek lenggah niku ya nang negara Ngamarta kok sagedagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina wah pancen niatku sowan ning negara Ngastina mulojo nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina nggih matur sembah nuwun yo Petruk padha kanthi harja sak praptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk Bagong Padhararja sak praptamu pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya Bagong ndak tumpuk prayogakno Bagong nggih sanggeng tanggang kawula dadosaken jimat Petruk dalem ana wigati apa nuruwake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ing karempit kepareng matur sanipun sun Prabu Duryudana nawon lepat atur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar Bapak Semar nampi pangendikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula lah sejarahipun ngeten nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng
ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhing kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan ndara Puntadewa, sinuwun enten napa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sakmangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten napa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheken guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayuh ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayuh ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndamel kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten usah kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng mriku niku mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerapi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten samangke kula nyuwun diparilaipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo ganti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun banus sapa to Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nek negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali bapak, moko bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendho sing ora landhep. Dadi ming suwi iki kok wah lara banget nek landhepe karuane ngoten malah terus ora ngrasake. Nek ora landhep le tak mboko sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawarna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang tak putung.
cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken nggih ngawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku gilani. Mesti gilani aku nek nesu yo sak nggon-nggon. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis aja nganti coba-coba ya, Tru. Jenengan dawuh janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal yo sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murunake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petra. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda kupinge. Oh, Bratayuda ta Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajake wae sing nang ngarepe Durna kuwi, Tru. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke wong suwe le dadi pendhita iki. Kita ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana Bapa Penemban ana dawuh napa menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapa Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku gurune Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Weh, dalah iki apa, Gong? Sing marai Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja kereng nggone ngisep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marang Mbah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara lan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku. Dadi nek upama sampeyan palangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nyuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu mung ngaceplik, derajatmu mung Panakawan, kowe iki mung kawula, kowe iki mung kere, kula nyuwun pamunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pamunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku mung kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurung ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus, ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah kok ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene aja murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata.
Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok bakal rasa dalem. Lah malah ilmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan. Ora ambek awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing milih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Aku mau nek kok nyaur utang. Mau aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Nah terus karemu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng ngurungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Napa piye? Ora macem-macem lho. Duwe pendhita tuwa apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa ngono? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkese ngrembug. Mangane iki selak wengi. Ndara Kudara kok tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu Kudara lan Janaka lakoni sumangkahi kuwandaning Dewantaka. Apa semono aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katanya campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Kudara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Noh. Kowe sik mugi aku ngomong. Iki nantang kok njur kancane sing disayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku pancen kepala nyata. Ning endi papane wong ngeter kadidayan? Nang Blabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekake. Kowe kena nggawa Kudara lenggane negara Ngastina. Wis girang-girang kuwandane Bagong. Wela dalah. Kuku karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandhingi sak kricau. Tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, nandake pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ning gondelan cagak balik meneh silit ngono. Pendhitamu bablas kok nek pendhitamu pendhita sing ora awas paningane. Iya. Lugu karepe dhewe. Bagong. Gandeng pendhitane pun mboten wonten. Niki kula matur kali panjenengan. Kula jare nggawa Kudara kondur mesake keng neraka Ndara Puntadewa. Karena dhewe karo Kudara. Gus, kondur to? Aku bakal bali. Mesake keng neraka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe nuwun. Lenggah men dinang nengi karo Ndara Kurasadewa.
Napa sampeyan ngomong sakane Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrambungke perkaraku ning Astina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Hukum karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apano? Sampeyan napa mboten kulino? Lho lakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Mun gak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwulungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji karo Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang kok. Niki rak rupa-rupa ngapusi to. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane bakul niku bener. Pembungun sawangsul sampeyan digawe kaya ngeten kok ya ora kapok-kapok. Itu lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nanti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan ndaratur kula mboten. Sesuk nek rampung kanggo bali. Saiki sesuk aku durung gelem bali. Oh, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben aku dolan nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong lho. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwarat. Kowe ya tunggalane. Ngaku ning murid karo Ndara Werkudara, ngakoni siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Ora elek karo Werkudara, ora elek karo Janaka. Nek kowe bungah, nek murid-muridmu dadi korban negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar kok. Ayo aku nek ngene iki ora kena di. Aku gelem-gelem nek diliwetke. Nek kraton kok diliwetke ora ono ora. Wis, walaupun sampean mboten kulon kondur. Ora. Nek sampean mboten kulon kondur, ya ngapun lho karo Petruk gawe geger ning negara ngapti. Thank you.
Wisanggen Nimaya Wisanggen Nimaya Wisnu Pratilingga dadi tenan iki penembahan Dewantaka Dewa Buddha sajahe pancen yo nesu tenan rasa seneng to paling para Kurawa sing dijokke ha to sama dhewe didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndarawarta Ndara Janaka ora kersa kundur negara Ngamarta Petro Garing Bagong tak pasahi Purbawasesa mangsa bara nggone mboyong Ndarawarta Ndara Janaka tapi menang nyatane Ndarawarta ya ora kersa tenan ora dipeksa ning iki keriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan wis ora masalah diajepi kalah cacak menang cacane menungso sata ora wae rasa wedi lho ayo aku ya ora miris kok ya ming sak tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku garing endi Joko Ketungan aja to arep-arep garing ki matane kira sikile becik tangane cekap kae rasa dijak gelut terus kae penggembira wae ngono ya sing temandang kowe karo aku ya wis manut kaya aku ning karo manit karo kowe nek nganti adi bali ora bareng karo Ndarawarta ora bareng karo Ndara Janaka mesti ya bapak nesu monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae ora tau nyengeni ora tau ndetak ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh wae monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu ora kok menjeng iki ora biasa ning atine mesti kagul atine mesti kok gelan atine ha iya monggo nek wis kebaca cacat atine bapak iki angel ayo arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa iki rasane bapak ya gelo awake dhewe rasane gelo dhewe iki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa itu ayo wis tata-tata wae le sapa sing ketok sapa sing arep palangi adi mboyong loro ku Ndara Janaka rawi-rawi rantas malah tak putung wis tak niati tenan wis aku wis arep niat tenan kowe aku melu kowe nek kowe niat aku niat nek kowe kendho aku kendho nek kowe wani karo Kurawa dirampuni wong loro to iya ning kono santos e terus dhewe ngono kowe wong wani rasa hitung-hitungan cacah wani ngono wae rasa dadak itu kena cacah ya nek kono le maju mboko siji nek bareng modal tenan ana dhewe mati diwujudi kok mati mbelani bapak mati mbelani kautaman iki tumrapku mati utama kuwi lawanging swarga dibuka langsung mlebu swarga kuwi sing ngomong sapa kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa lho kuwi pancen wis ana mati nglabuhi kabecikan mati nglabuhi bener mati nglabuhi wong tuwa mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga ngono caraku ngono monggo tumrapku dhewe iki nglabuhi bener Ndara Janaka ora kersa kundune negara Amarta iki perkarane ora kok ming cilik lho kok ming gedhe iki bakal dadi perkara gedhe lho awak dhewe mbaleke Ndara Janaka ning negara Amarta kuwi tumrap awak dhewe kuwi labuhan sing utama oke ya wis diteni kene sing gelut pertama lho aku manut kowe manut siap mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang ya nek ana sing tekan kene aku sing ngomongan sing gelut kowe kok bar kowe aku urut ngono lho ora bareng-bareng ndak rancu oh iya sing ngomongan kowe sing nandangi aku heeh ya manut wae karo kowe wis wah suka banting gruduk bleduke kaya ngono kae nggih ayo apa wah soto Kurawa terus heeh ngarep dhewe sempurni tatai nang kene kok
sambutan panemon saprawira tetaya prawira tetaya Runanggono makawiya kelari rawang Bagong saja wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana nemi lho Gusti. Aku ki patih ku ning kene kok ora basa karo aku. Mengarep gelut kok basa iki ora ngendi. Kowe tekan kene ra mengarep nyekel aku to. Mengarep nyekel Petro to. Ana ketara kowe nyentakke basa to Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe pateh, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tak anggap Bagong iki terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tak beting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Oh iya. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa to ni? Wong urip sing dinteni modal. Mengkari antri, ora ono iki. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi upati urip manungsa iki wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira karo aku ora ngerti. Iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni ya padha ndase. Kuwi wis dadi kersane sing gawe urip. Ora sakoke ngomong aja mejang Bagong. Aku iki duka kok wejang. Ora dalah. Ora dalah iki serius. Terus, ngajati lho. Ya. Padha-padhane loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep mbundine kuwi sapa to? Sapa ya kon iki kok kaya nek pasuryan kok Karto Marmo. Kudu Karto Marmo iki brengose kaya ngono kuwi. Wis citraksi dhewemu. Kudu citraksi kuwi. Lha domane kok. Citraksi kuwi. Oh, kudu. Oh, berarti Tirtanata. Lah. Kudu Tirtanata. Wis apa ini? Malah takon karo aku ora ngerti. Wih, Kurawa arang-arang metu kuwi. Sopo kowe, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wow, Surtayu. Kamu iki kok burung. Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepung kok kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para sata Kurawa, sing tak wedani awakmu. Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Mas Uli. Aku tak ngasuh. Dibantangane Petro, anggur. Masih lho. Aku tak golek es teh. Kuwi pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bongkoan marang para sata Kurawa iki margane patino. Mang majem iki Ndara Surtayu, ngajeng kewirangan musuh para kawan Petro.
usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempuk ya apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tanggani karo Bagong. Weh, kowe ngece karo aku ta kowe? Aku turu aku nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane to. Nengke wae, sapa apa wis. Wis cah pengen mudhari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe lu ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 tahun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Paguyuban pekumpulan Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu. Yo yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh, kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki mergane patimu pangkal kayoni. Muridé wong Faihui. Wong Faihui. Wong Faihui sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak. Wah, ngilani ora. Nggih, ngleng ta? Hajake are ndi? Ngaso pundakku kecedhet e. Pundake kecedhet mulane kok ceningan. Wah iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianmu lagi bagianmu. Sing maju lho kok. Engko ora ngerti sing penting petuke. Oke, siap. Minggir. Tracah iki. Barang melu maju, aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat bisa. Njoro langit. Kene margani patimu. Kene margani patimu. Ayo pangkal kayane regane kandu. Bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung saha Tantahana Daya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo
kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun Petruk Nawa Garing Bagong aku ingkang merpati karo wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka piye le wah repot saiki mbok sumpah wis ora bakal iso piye-piye to lha terus ngene wae ya diwaneni yo ya kono nek wani kono kowe kuwi lho aku ora wani kok terus terang aku ora wani Gareng kuwi sing murite wong Faihung Faihung menyek nek iki ora Faihung musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar yo mlayu wae nang kowe ngojek wae reng ngapa aku deglok e aku wis tekan ada kowe isih ketingling kowe dian goleke ojek yo grab kurang didit kok nganggo grab barang rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok yo mlayu saiki dina iki yo le yo ayo apa minggu wis cekel Satpol PP biar monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa Petruk kowe sing kaeke kan Negara Ngastina ya ora tamarana Piyai Nenggala nyus Modiar Bagong maju loloing negara cangkeme nyus Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak nai pangapura kuwi karangane sapa ngono iki nah karanganku karangan iki bakal mati kabeh wis pasrah wae Truk ngapunten Ndara Petruk ngopo nglampahi apa wong mlayu kowe iki nek kono omong pisahan ki sing cecok le nampa nek pengko iki wis getak oh ngono aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak yun kok seru ngopo kowe mlayu-mlayu duwasok kupingmu terus dong aku mburi wae ah sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi ah tandane sing dadi juru wicara sapa ayo nggih kula pundhang aku apa sing dadi pembicara sapa ngono yo sapa kula kowe saka ndi saka ndi gong kowe iki kok anu saka ndi anu saking negara Ngastina wigatine anu napa niku diutus bapak yo kan nggo anu ndereke kondur Ndara Werkudara ning Ndara Janaka terus teng mriko kula geger lho geger karo sapa anu wis tetek wae nang arep mbasmu nang ngetoke Nenggala modar aku kowe mung kari bombong wae santai jeneng anu diutus bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka yo terus geger karo sapa geger karo Kurawa gelut rame banget lho kowe iki perang karo Kurawa anu iya lah anu nggih terus menang sapa terus aku menang ora menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar ora gleleng to dia wah lha kok
ing atasipun batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha nggih niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke piano tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mrika niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo, kacamata. Pancanaka. Wong tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modal kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Lah iki padha karo kula ngomong nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Lho sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kaya ya, wis diampet sik. Mulane wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoya ya padane. Ha iya. Sing bentakku bilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino teng wonten negara Ngastina. Aku ki ratu aku. Heeh. Anu iya. Dong ora salah to. Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sendakno srawung karo Wasanta Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik, endi sing bener endi sing luput. Aja mbok anggap ndakno aku srawung karo Wasanta Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora butuh Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti kok. Ora meneng wae to anggere nggih. Kok orang kecepetan ya ngomong jam jam. Wah, nggih anggere nggih beres. Iya. Nah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe. Aku sing ora trima. Ora trima maksude? Ya perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Hei. Aku nang kono, aku arep tos malah kleru mbas. Iki aku lho sing marahi. Iya. Estu tenan. Lahir batin. Kula nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ning gleleng aku arep bantu. Sing diparingi ngambil lho sinuwun. Alugara, modar ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu. Cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok ngono sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa tenan? Nek pancen estu coba kira tak nonton. Kaya ngopo alune? Ning aku bali karo kowe. Nggih, minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik aku. Siap. Tenan iki. Nggih, lahir batas. Masa aku ngapusi? Nek Bagong iku lino ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iki lho mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandang ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Seperti kok gubuk air, gubuk asmara. Mau tambah nono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balik karo aku. Adik lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak hanung parijata. Mbak lumimbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra.
Ora percaya jajal batumu templekno iki. Ngono? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Kang? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Waduh. Apa kuwi goblok kok mrene ora cerewet to? Butuh iki tak gawa ora usah kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Telu wae. Ini apa lho, Tru? Bapak. Iki tangane diculke ora ngono iki. Ora iso hitungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Matur rono. Nah, dikowo tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar das kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi lho pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku men njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengul kula cepi. Kowe nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cupluk manang ora. Iki canggleleng iki. Awak Surakarta jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa Tipanalu kaya. Sing ngatur kuwi dadi Nata Mantura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu. Ayo mati jeneng aku. Wagu kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Wih. Jagat Dewa Bathara Kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis. Iya. Kok jane kok ono bangun. Pemaya ono malu ketipan mungkin negara kakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena syuting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sampeyan ken aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora apa. Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Pedro karo gareng karo Bagong. Dimong wit semono, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti crabang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngilang-ilang labuhane nolo gareng Pedro karo Bagong, ha?
nek kowe mateni Petruk Gareng Bagong kadangmu Mandura sing ora trima ayo tandangana Kyai Alukula Jaya anus maning jajalan sodaning bawon iblis ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah apa ora Ndara Janaka wedi karo aku anggem aku ora krungu kene bali kurang siji kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe nggih ngerti sampean kok ya klithah-klithih to ora tuwa dadak mlaku rono piye Janaka wedi kali kula barang kowe dadi aku kok to kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to sing goblok niku dudu kula lha sapa sing nuwun sewu pikirane rusak ning Ndara Janaka kok percaya nek aku sih ngono kok percaya perku jero dunturke siap dunturke apa perku jero dunturke siap mangkat nggih kadang wong kakang ora sah ketonto terus ya aku Ndara Werkudara Amo Suramrata Jayamrataya kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal milani Petruk Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong nggawa Alugara tok nggawa apa nggo manteni sampean wong dodol sapi wah kowe tegel karo aku sampean yo tegel karo kula ndi dasare aku tegel karo kowe sampean labi kula wong ngoyak kang kula loro ngoyak kula lho nek kecekel kula mesti mang pulasara kula mesti mang idak-idak kula mesti mang bondo mang krincong sikile mang leboke pakunjaran apa kaya ngono kuwi ora tegel mulombangane sampean wis tegel karo Bagong gunane apa kula ngeman karo sampean kula ya tegel karo sampean bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak buah ora wae ayo nang ditemtokke kowe omong aku sing serna margalayu kowe pusakane Baladewa kakangku Baladewa nendi apa tene pisan wah Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa iki sampean tak pateni sisan Janaka pateni sisan bar niku kula teng negara Ngamarta Punta Dewa sernake wah edan ora edan jajal apa piye wah mengsa aku kok ngoyak Werkudara dhek telung jangka aku 20 jangka ini urung rampung sapa meneh Kurawa rasa nggawa nenggara kowe iki menang rasa nggawa Alugara kowe menang ngene balik iki hanya lho lho kene lho iki pucuke iki nang kene iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati alah ora nya Bagong ora sembrono nya Bagong aku gak Tro kene yo balekke Gong sing duwe dhewe wedi yo wedi piye ora percaya ta kowe nyo tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa yo
Bagong ora sembrono. Iya sampean ono. Iya sampean. Sing aku. Apik ya, Bang. Wis diwalik mesake ndoro Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Kau. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Bro. Atok gue ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong bugal warisan pusaka ditutuke nggon bathuk. Anu gorone nek nyimpen dadak ngono-ngono ya. Kaya nggon aku nek nyimpen lho tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nuwun. Rene kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Bapak mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora matuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kang mapan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edan. Ana ngerti kaya ngono. Kula lak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kapan sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa kok mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Ora tuwir entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Engko nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumateng negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.